Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-temanku semuanya, semoga kalian semua sehat-sehat selalu. Kembali lagi di channelnya Viga Doyok yang akan training pada waktunya dan jadwal pada waktunya, teman-teman. Dan saya di sini melaporkan keadaan Desa Kenongorjo saiki udan deres, bro. Udan deres. Sudah 1 jam hujan mengguyur kawasan Desa Kenongorjo dan sekitarnya. Dan saya di sini ditemani reporter saya, reporter undur-undur, ada Didik Nuryawan dan Munawar Bakul Kangkung, bro. Ye war. Yuk, ngudan-ngudan bar kondi war. Jak ni dia. Nek celana kula wis merengut ae. Ya kena ditekoni. Iku lak sirah mak tak ngono lae. Nyawa tak kok merengut ae. Iki lho, sing rekam iki sapa ngono lho turu lho. Jangan iki lho. Wis kare ning Mas Rapong lagi tak delok iki turu iki lho. Iki mawe karo delok iki. Mas lagi delok. Ya kethek kowe. Jangan ngono wae yo. Tunggu buat rekam lagi story wong ini kilo jeneng itu tuh ternyata goblok. Iya toh, iya toh, glitchy pi mas, mas teh kau glitchy itu suwe loh, suwe setino kita mas teh. Jadi nak, nyoteng aku nak pas, iya berbunga tiga seneng, pas turu loh ya Allah, doyok. Story ini mas rapong ini, sing dulu mau sak dunia ya. Kok iso doyok wilo. Kok iso wilo. Lah apa Mbak Rin apa yo ro? Kamu oke. Lecinya deh ada ya. Kayak bajinya nih dah. Udah merengut lo. Tinggal lah ane mak pek sirahku tidak ana. Karo esom zig zig. Ya semumet bro wonge bro. Wis entuk nak duit 300 punjul jenenge urung budal leh. Sandale gung leh jenenge. Leh sama kulit kudune. Bicara kulit liro gak oleh, Sang. Oleh, kulit jeruk aku. Arek gawe kulit jeruk. Mencari pan dia enek dengan kulit. Gak usah ke enek dong. Dalam sejami kan ada magetan nih. Kulit tak kulit kacang yo. Kulit kacang ataan wae. Aja ngisroh to wae to. Kulit kacang ataan. Gila, malah nyetel musik lah. Agar enek kancane ngevlog no jelas. Ngarep barang kopi rek. Dendeng tak dendeng teng dendeng. Lecingan. Tempane udan iki lho, memberi kabar saudara-saudara. Dan melaporkan bahwa Kenongorjo dan sekitarnya itu diguyur hujan. Ya tang linci pineh to ki bakal kangen kemethak wong loro iki ta rae. Lagi mor pantes. Hari ini hujan padahal akhir menit. Kita lagi ngapusi. Ora. Ah ora ngapusi tenan iki lho kopine teko lho dadi rebut. Mas, kamu kanuan. Iki kopimu. Serobot. Mana doyok model doyok model piter. Kewan ini kewan apa nak? Pomo pomo kewan. Wak tebun. Wak tebun. Ambune ceng. Nemen doyok. Lah wis bro. Itu sih bangga. Bangga bro. Lah jeneng Munawar Roh. Munawar Roh. Nah, yang gur ngono eh. Kopi rek. Ora kuwi kok betutut nyapot aku kudu ngampleng wong kuwi lho. Wong kan aku mbok duwur teropong. Iya ta Mas Te. Ya ta Mas Te, aku lho gak padha gak tau ngedi sapa-sapa lho kok malah. Oh alah. Aku kok kan salah. Lah Mas Teropong nesu salahnya kok. Lah nesu iki karo kowe kok iso karo aku. Karo aku iki goro-goro nek kowe. Nek goro-goro kowe yo. Kok iso goro-goro aku lho, War. Iya to War kuwi. Kok iso wong kang
ngevlogno yo aku bagian kamera. Lah gak ro lak Mas Tropong WA yo gak ro. Kamera iki fokus karo target direne wong liwat malah mbok syuting ngene. Kene omong dhewe karo Munawar, kamerane rono ya, War. Nggo wong edo. Lah yo. Ngono kuwi yo. Syuting malah wong liya. Jan muwi piye. Wendune kemruwat. Yo. Padahal no tetep mlake letik. Letik, iya. Letik wis langsung gak letik nang bengong nang. Lewat baru-baru keplak konslet kable kok iso ngeneni wong tangane yo biasa kangkung war kok mendino yo kulaan go namu ngono kok iso lha mung iman batang barang ngono masamu rase aku kok iso jerene luwak tebon luwak tebon iki panganane pitik bro batang barang yo dipangan enggak. Iki gak doyan batang wak ini. Doyane urip. Si urip penonge dikletak maksudnya. Ngopi bos, udan-udan bos wacane. Ngapusi. Lah, diremu sak jam ro ngene sak jam ya, Pak. Nah, nek awake dhewe mangan mie. Lah, sak jam menit. Mie ra nek 15 menit awake dhewe mangan 5 menit, terus ngobrol 5 menit. Perjalanan rene 5 menit. 5 menit piro? Molas lawe. Tambah-tambah. Lagi blecep ning kene paling 20 menit lho. Diomong sak jam dungo somu lho. Lewi lho. Oh alah. Ngono wis alah nandung kon ngampuni kere ngampuni. Itu kan ngapusi terus kok. Lewi lho, Bro. Paling nek krungu demit tapi jare opo sing arep kabul. Bocah kok iso kaya ngene. Paling dungo bengi ning kamar ya Allah ngendel. Gembetnya tetep kok. Salah satu fan kan YouTuber Kenongorjo iso kerasan urip ning Kenongorjo, Bro. Kenapa kamu kok bisa kerasan di Kenongorjo? Karena apa? Wes nak menurutmu karena apa? Yo gak, ya aku tekok menawar kok. Lah iya menurutmu sih. Menurutku ki ngono. Wong-wong iki nyaman ning Kenongorjo iki nyamane ngono. Wong iki aneh-aneh, unik-unik. Lah menurutku. Unik-unik salah satu contoh unike. Unike. Kowe punya keunikan apa? Lah aku megelne. Mesti. Katanya unik. Lah ya unike megelne kuwi. Megelne bukan salah satu contoh unik. Lah wis gak enak tunggale. Mari kita langka. Apa? Unike wis hobi aku takon hobimu apa? Aku hobiku mur nganu kok. Plendungan. Bal-balan wis gak enek liyane ne. Bal-balan ragucak ngeblone bal-balan. Lah terus ayo bagian bek kok. Bal-balan sapun iku berapa kali bermain bola? Iki sementara iki gak tau main. Ano kowe berapa lama? Wis ana 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Yo sing wis gak tak lalui senek rong tahunan wis gak melalui hobi ku. Berarti gak hobi ya weh. Wis. Kudune hobi itu rutin. Seminggu pisan wis dadi hobi. Cek. Sing sitok hobine. Apa? Maido. Maido bukan salah satu hobi. Maido iki kelakuan bajingan. Ndang war nyapa, War? Hah? Jujur nyapa weh kok kerasan ning Munawar ganti takok menurut apa sing Wei wi nyapa to lotok. Wes cingok. Golek karo ayat-ayat. Ya, ayat-ayat. Ya apa? Apa Munawar gak sampai nyebut apa? Lah ya kan wis tak jawab bocah kan unik-unik. Menurutmu apa? Bocah unik-unik. Wis tak jawab. Lah nek aku rene iki asline apa? Alasanku iki ning ngene iki pengen neko-neko kowe tok. Teko-teko dulu. Kadane klecingan ora yo iso ditekoni tenanan mah iki lho nglinci piye topenan iki lho takon apa wis takono sing serius ya aja sing gak serius sing serius sing dadi jawab aku iso serius sing tenanan aja aku ki tekok menawar sik urung dijawab ben dijawab sik nyapa kok wis pengen nekuk nyaman kok nyaman kok mosok nekuk guluku kok salah satu kenyamanan itu yo contone yo ngejat awakmu nyawi awi nek dina ora ngejat kowe rasane nek awak lara kabeh temen PM ngene M yo kudu ngono kudu ngejat
Kudu diujat. Doyok. Lecingan darai wong-wong iki. Lah. Wong duwe kedrekam. Lah iya. Wong turu lo direkam iki aib lho. Aib e wong malah dibujono. Kudu nek iso ki nutup-nutup aib e wong kuwi ben oleh pahala. Ganjaran. Turu ki gak aib. Lelek lho posisi turu ki arek we ngrekam turu turune pamu arep turu rekaman. Kok iso? Wong turu kok kuwi diupload lho. Lah nek wis Senin ana sing upload. Ngono. Senen ana sing upload. Tapi kan sing ngirim sapa? Sing ngirim. Tapi kan gak duwe niatan ben iku ben apa ki? Ora, aku gak duwe niatan ngono. Niatan. MGP udel musumu kuwi. Kuat ngiler. Nah. MGP nyapu aku kak. Ora ngiler pas ketes, ketes so, ketes iki. Ora. Ora. Duwe tujuan kulat ben isin. Ora. Ora enek aku. Wiwi prasangka buruk padaku wewi. Ya ora. Sing berprasangka wewe ben gak diseneni kan wewe di WA gak dibales sito tak didono lak wong iki aku ben alasan dhewe ya aku alasan tadi aku tidur Mas Popong terus bareng kuwi aku fokus nyopir ngono nah wis lah dadi iki gak nyekel HP wong terus HP langsung di mode pesawat terus mbok ngerekam selama kira-kira 30 menitan mbok tekel ya toh perjalanan kene adoh war iya terus toh ya percaya percaya wis tak percayane wis tuku mie lagi sederet tak buka anu nih ngono iya tak gak gelem salah mesti nyalana lihat kaya nih beda kan beda kan beda nawar percaya wewi trik war kini ki trik wewi ben aku melingurono mak ketes wewi kok gak ngerti toh wewi ini lho ulopo-ulopo aku rono kisiraku mak ketes ngono kuwi trike kula iki ngono kuwi lha kok ora mbok ngene-ngene nah, kameramu aku wis pah ulah ngono wis apal apal lho iki ngevlog mbok gak ora ngevlog ora lho ora lho ngevlog oke teman-teman terima kasih oke teman-teman lho teman-teman telah menonton vlog saya ini karena nanti kalau kita dilanjutkan jadi ora tibae vlog nanti kita saya tetap akan diserang oleh dua kemetak ini bro. Terima kasih teman-teman, sehat selalu semuanya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.